Ayo, sudah terasa belum? Kok nggak ada rasanya sih, Mas? Mosok toh? Ada. Sudah terasa belum? Loro lho, yatin mung lana di ngono ne, ndak kerasa Mas loro lho yatin mung lana. Mosok toh sayang? Masih Sudah belum terasa belum? ada, Mas. Mosok pejamkan mata. Sudah. Yo diem toh. Sabar. Sabar. Oke. Ya. Oke, bagaimana perasaanmu? Ya, Mas. Ngene kok. Sweet ya. Sweet ya? Kok ndemo-ndemo pundakku ngene iki to, Mas. Iya, sebenarnya dah. Iki yo adikku bunga loh, Mas. Terus saking senengnya kok, Nduk. Seneng hatiku. Piye perasaan hatimu? Jangan mak deg-degan. Kepada jadi, yo rupane temu kae. Ayo nek ngono sawangan rasaku. Sawangan aku to wong ayu. Sawangan aku satu, dua, tiga. Ya pernah bagus iki ta. Lah iki